Lho, iki duwe doan iki katresnanku. Katresnanku maksudnya panjenengan mau ngersakake degan kula opeke, kula peneke kok malah jenengan mlayu. Lah kuwi mergo meng tak nggo alasan kok. Maksudnya Ben aku iso ketemu karo kowe lho. nggih Den Mas, menika sinten to Den Mas? Aku yo ora ngerti iki sapa. Wong lanang pancen ngono iki lambene. Mau karo aku bar nananina kok saiki karo iki. Nananina apa wong aku lho nananina kok. Lah jenengan mau ngersakake mi. Ayo Siti. Lah niku kuwi lho panjenengan kok langsung isesane karo iki. Sapa iki? Kowe sapa? Iki Aku cemplok Mbak Yu. Iki ta sing jenenge cemplok. Aku pancangane Denmas. iki calon bojoku. Denmas, jenengan dadi wong lanang aja mencela-mencela ya. Lho, mencela-mencela kepiye? Panjenengan jarene wis dijodohi karo aku. Kok isesane karo iki? Lho, sing jodohke sapa? Lho, bapak jenengan karo bapakku. Lah sing arep nabi iki bapakku apa aku? Wis jenenge wis dijodohi ya manut karo wong tuwa. Lho, ora kudu. Jenengan nampek wong wedok jenenge. Yo aja ngono, katresnan kuwi ora iso dibesake lho. Katresnan kuwi iso muncul iso pruntel. Bisa. Dipiyake. Mergo tresno kuwi jalaran saka kulino. Lah, Nek jenengan kok kulino karo aku kok suwe-suwe iso dadi tresno. Ning aku wis kulino karo Wis Tresno. kulino karo aku Mbak ya Templok. Kok ngono to? Iya. Mas kowe blenjani karo aku. Kowe sebagai wong lanang iso nglarani wong wedok, kowe titeni sesuk ya. Titeni kowe Den Mas. Titeni aku ya ora wedi. Ayo Den Mas. Ayo ayo. Piye to? Iki Simbo iki lagi anu apa sene. Lagi ning wingke iki lho, lagi ning mburi kok lagi nguyok Simbo sa. Lagi nguyok. Iki sing sopan karo Simbo iki nyene. Seni. Lagi seni. Nyene. Mbak, aku takon karo sliramu. Karo buake kok kaya ngono to, Nduk. Iki ki aku ki sido dadi bojone Den Mas Protoko. Ora kok Den Mas Protoko ora. Sabar. Ambaikan sih. Mau sambutkan. Ngene ya, Nduk. Piye to pertanyaannya apa balenono? Alon-alon. Aku sido dijodohke karo Den Mas Protoko ora. Rungokno kanthi premoto. Premono ya premoto. Mbok nek kocok. Kene yo ten suminten. Broto kuwi dudu pacanganmu, dudu bojomu, kuwi calone cempluk. Dadi kowe iki aja kok mengingini. Aja kok kowe mepengin apa sing dudu dadi duwekmu ya kok Mbak. Aku kan wis pesen perias. Aku wis sesuk calone ditandani nganggo pae sagel sing klambine semenera nganggo klambine lho. Maksudnya klambine mek kembenan. Terus kok Den Mas Broto sing ora nganggo klambi kae lho. Nganggo klambi piye? Jenenge pae sagel ki ya ngono kuwi, Mbak. Wis pesen. Aku wis ngundang kanca-kancaku do takon nyanyi sesuk ki calone campur sarinan, payangan, jatilan kabeh wis tak sono. Ora apa-apa ora dadi apa. Kuwi lak mau lagi mbok DP to. Ora apa-apa nek ora sido. Pamane kowe sesuk isi nek sing lanang ora tresno karo kowe. Saiki jenenge kowe iki wis duwe pacangane dhewe-dhewe. Dewa karo Dewi. Nek raseksa, raseksi karo raseksa. Nek sing jenenge Broto karo Cempluk. Nek Suminten ya urung nemu jodone aja kok kowe kaya ngono. Saiki tak takon, Mbak. Aku wis dadi bojone Den Mas Broto. Sing rugi sapa nek ngono kuwi? Aku wis bayar kabeh lho, Mbak. Ora apa-apa sih, Mbok, sing rugi ya duwite sing Mbok to. Kok duwitku dhewe kok? Kowe entuk duwite saka sapa? Saka Ramedi. Saka Romo. Berarti duit umat kowe. Romo iki ora duwe duit apa-apa. Romo kuwi iki memang kudu
Paul miskin loh. Ada duit dadi wis duit rumah. Kok gede pernikahan kuwi ya wis jenenge penyelewengan kuwi. Yo seperti duit wis nanggon aku, kayak wis hakku toh. Apa tak kayak ngene-ngene kan wis manut hakku. Orang ini loh kan sing sabar. Sing jenenge Broto kuwi tutu dari jodohmu. Awake dhewe iki wong anak warung. Wah, Yo, jadi nanti kocake karo gak ini aku iya. Ojo ngono kuwi. Ojo ngono kuwi kok sing kok bisa. Ora apa-apa, sesuk tak goleki sama karo si mau banyo ki. Kok ini sampe iki kok karo pipi kono aku. gua membantu mimpi. Aduh, kalau anakku sakit deh. Wah, buku kepian tadi masanya tadi kenapa potong ombak. Orang tadi ngomong Kamu sering nguyuk ya, Mbak? lah ya aku udah ngomong wes mbok undang iki mau udah rampung. Mulane ambune pesing ya rasanya. Wes kaya pe ora apa-apa ya. Wah, anakku sumit. Sumit. Iki piye iki? Sumit. Apa sih aku kok ngomong? Ora bebas. Iki sibuk. Sibuk. Iki sibuk. Iki sibuk. Hinten. Dudute Mas Broto. Hinten sing iki sibuk. Kita Mas Broto. Ten Mas Broto nanti. Ya mengkono wis karo kono pacangane. Ten Mas Broto. Ten Mas Broto. Ten Mas. Kau saya nganggur kopi. Aduh, Ten Mas. Sing eling komen. Sing eling komen iki kok yo dudu iki dudu jelas takonono. Iki panjenengan apa Den Mas Broto? Ini Jenenge iki. Sumiti. Nanya di Ten Mas. Ten Mas Broto. Ya, yo bener iki Den Mas Broto iki. Wes iki bener iki. Ten Mas Broto nang situ Cinta apa? Ya. gelem aku. Jangan sini orang. Gitu. Pacar kowe iki jan kuwat kaya simbokmu iki. Simbok iki lho sing ana duwite. Gusti Allah, nyuwun pangapura anakku kok dadi kaya ngene. Alah Rama, Rama. Iki anak kula dados edan. Iki calone anakku sesuk ya kaya ngene iki.
Broto. Heeh. Coba sayang. Kamu mau jadi anakku? Enggak. Enggak lah. Ya, ini mau foto dengan Sun Bintang. Maaf ya, Dek, ini agak gini ya. Maaf ya. Siapa sih gini? Lah yo kowe iki lho isen-isen nembokmu ora. Aja kaya ngono kuwi, Ninten sing ele. Nah. Apa boleh itu mas? Ini tembak berata. Udah tembak berata waktu kan? Nang ini, tembak berata nang ini. Ninten. Tembak berata. Ninten.